Le nyawuri iki mengko. Ning ngarepe piyayi nyawuri. Lho nek pun nesu nganten menika mboten nyawang sing teng ajeng kula sinten. Kuwi jane piye to man kuwi? Aku melu kowe jet jaman Rama Wijaya tekan suprene ora tau ngerti carane. Jane ming gampang. Piye? Ilate ditekuk munggah. Cobi lut, cobi. Heeh. Ilate kok cawang. Malah ngidoni ora. Kowe iki meh munyuk ngunake menungsa. Shotke modar kowe. Ditekuk. Ya, ngaten menika. Terus digawake? Didamu. Nggih. Malah singsat. Sajae cangkeme kekamban. Cangkemmu. Ngaten menika. Kok malah nembang. Ngaten mawon. Kersa mboten. Ngapa? Kula caosi supaya iso mbeker. Apa kuwi? Mangap. Kon ngapae? Menika saged beker. Pengin beker mboten? Kepengin mriyaya munyuk. Wah, jijike kan? Mboten. Kula nika piyayi. Dilep. Aduh. Teng kelere. Sampun keleng wis. Wis didamu, rasa ditekuk ilate. Wah. Pun menika mboten ning seneng karo mbotenipun ati menika digawe karo sing duwe ati dhewe. Nek atine digawe sedih ya bakal sedih terus, ning nek atine digawe bungah cedak sedulur bungah cedak kanca bungah niku bakal utang-utang do lali kabeh. Iya Semar, mula kula ora tau duwe panjaluk ya ming nuwun sewu Semar niki tesih merdika tegese kula dereng kewengku dening sinten kemawon. Mula kula iso netepake awak kula piyambak, kula kepengin ngalor ya kula lakoni ngalor, kula pengin ngidul ya tak lakoni ngidul, kula kepengin ngetan mesti mlaku ngetan. Mergo ora ana sing mengku karo jejere Semar. Semar ijik merdika. Mula nek Ndara Pandhawa ndangu nanjihake Semar 3 sasi kok ora sowan. Ah nuwun sewu niku dudu perkarane Pandhawa. Arep 5 sasi, arep setahun, arep sewindu, arep saabad ngen kula ora sowan ke negara Ngamarta niku perkara kula dudu perkarane Pandhawa. Jer kula durung tau lan kula durung diresmekke dadi panakawaning Pandhawa. Kula durung diresmekke dadi baturing Pandhawa. Mula nuwun sewu. Kowe gagas awakmu dhewe, ning gagas anak-anak iki. Kowe ora nyambut gawe, anak-anak ora nyambut gawe. Kowe duka penak. Saben tanda tangan gawe KTP entuk dik. Sing kandha sapa saiki wis ora ana kaya ngono kuwi. Ha kene kuwi sing meneng wae, ora ana pemetuhe. Mbok ya dipikir mar aja terus gugu karepe dhewe. Iki ya dipikir anak-anak iki. Apa dinikandake ponokawan, ana benere. Nuwun sewu, ampun ngrungokke omongane Bagong. Bagong niku gelem omongan nek enten sampeyan. Nek mboten wonten sampeyan ping jagongan wong papat kula Gareng Petruk Bagong. Weh, Bagong niku ngiwi-iwi kali kula. Ngece kali kula, ora tau ngajeni. Mula anak sing ora tau ngajeni karo wong tuwa niku bakale mesti kesungsang-sungsang uripe, kedungsang-dungsang ora bakal iso mukti. Mbok nek ngomong sing apik, Mar. Ora ngawur. Aku sing tak unekke wani karo wong tuwa kedungsang-dungsang uripe. Ha iki Gareng Petruk kuwi manut karo kowe ya seprene isih kere terus. Wis. Endi kenyataane omonganmu ndi? Mula aku nek karo kowe ora tau wedi aku. Wong omonganmu ora tau nyata. Nek meng kowe sing ora percaya ora apa-apa. Ndaraku do percaya. Ha monggo. Nek ora percaya ditenono sesuk nek nganti eneng apa-apa, omahku wis ora ana apa-apa, Mir. Wis entek kabeh. Lah satok sepatane wis entek-entekan ta omong kok dadak omong werna-werna. Pun. Den, niku mawon atur kula. Mungkin nek kedarung-darung ndak malah rembugan iki mungkin diselani Bagong. Mangkono ale ndara-ndara kula Pandhawa, Semar isih merdeka durung titi wancine. Semar kudu ngeyup teng pundi mangke ati kula sing bakal nemtokke, Ndara. Sikra-sikra yang permana kanca. Sikra rake nawang sesongko. Nalindra Mekmarwa sing sang katrigo mulung
Katriku mulung mangrempak ing wadya. Purda kura rekake. Mendalem tata trapsilanira ngecamaken astanira kalih astanira kula rincang panjenengan kula semitranipun Kyai Semar nalika semanten kula pun anoman Kyai. Wah syukur mak tratap atiku syukur. Ngimpi apa-apa mau bengi lah kok dayoh dina iki kok ilir kaya ngene mongko priyagung iki ora pangling nala garing Begawan Durna karo Rekyana Patih Sengkuni. Wah jan kok kaya ketiban daru to rasane Pak kok ya nggo penghasilan mbangane meneng wae sapa ngerti dibayar 10 Durna wong pecethil kok bayar 10 ora kenapa Mremban rawuh wonten ing mapan mriki kepareng kula cumadung dawuh. Iki ngene ya Semar ingkang becik yen to cedhak karo Semar. Mulake napa mboten? Iki ngene. Iki anak Prabu Duryudana utusan karo aku supaya kowe gelem manggon ana ing negara Ngastina. Yen kowe gelem sing nomer. Aku iki ngrasa kok. Ora apa-apa aku seneng kok. Omahku ki omah kire apik omah kire. Wah. Omahku ki dos mingan. Nggo turu iso nggo kemul e. Mula kowe kandha karo aku Semar. Matur karo Begawan Durna. Yen kowe gelem wis tak cawiske jempana jali-jalan pamboyongan Kemar Badrana marang negara ing Ngastina. Kowe bakal sinubya-subya, kowe bakal disunggi-sunggi, kowe bakal diaosi dening para Sata Kurawa. Kowe bakal disembah dening para kawula sak negara Ngastina. Kuwi nek kowe gelem. Nanging yen kowe ora gelem, kowe berguguk, kowe tak peksa ora gelem sowan negara Ngastina. Aja takon dosa Semar. Sing gedhe pangapuramu. Yen to Begawan Durna ngaturake kampurkaning Begawan Durna. Yen to Begawan Durna ngaturake kawengis ngesaning barep kowe ora tau ngerti karo wong tuwa. Kae apa sing jangkae amba dedeke dhuwur. Kae ora tau ngerti karo kowe. Ping pira kowe tak labuhi? Iya. Iki lagi tak urus. Nek masalah Durna arep mboyong kowe sakarmu, perkara gelem karo ora kuwi perkaramu. Ning ana kata-katane Durna sing gawe mangkel atiku. Kata-kata sing ngendi kok? Kata-kata apa? Kowe rasa cerewet. Lah entuk omong. Kata-katane Durna sing muni, Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Pak, aku ki lahir ning Karang Kadempel. Aku ki gedhe ning Karang Kadempel. Jiwa nasionalismeku ning Karang Kadempel. Ning nganti Karang Kadempel iki didak-idak menungsa sing kurang tanggung jawab. Semar gelem niku ya bejo sampean, nek ora gelem rasa ngetoke kata-kata sing marai sakit teng ati. Loh, kata-kataku perkara nggo endi? Sampe Ketua Pemuda ngendi? Ketua Pemuda Karang Kadempel. Ora wis diganti to? Omen aku ndapuk dhewe kok. Ketua Pemuda kok ndapuk dhewe ora. Iki lara ati. Nesuku ora mergo Semar arep tak boyong, ora. Gong.
kejawa nek ana sego teko. Aku sing ora trimake. Lho, kowe mani karo Bagawan Tuna. Sing tak wedeni apamu? Seru tenan Bagong. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu, Dur? Kowe ngembe karo aku, ya. Kowe ngirani karo Bagong. Ora masalah, ning saiki diteter nang kene diseksekke piyai semene akeh. Durna karo Bagong menang sapa? Lho. Durna kuwi gurune wong perang. Durna kuwi gurune para Sata Kurawa. Selagine Pandhawa wae megur karo Bagawan Durna. Lah nek Bagong kowe wani karo Bagawan Durna, ora nganti tulung kedheping paningal, mesti bakal untapake nyawamu nang kayanganing Bathara Yamadipati. Weh, lah rasaku ki ana omong. Aku ki mau kata-katamu, Dur. Tidak habis pikir aku. Biyen kowe tau janji karo aku apa, ha? Nek dadi pendhetane keraton. Metu Jawa, ora metu nang kene lah. Dadekke batang kok kepato ayo. Ayo metu Jawa. Saidan. Ki nek wis kaya ngene iki saiki aku tak takon karo kowe. Sing tanggung jawab sapa? Yo, bareng ki omong sing tanggung jawab sapa? Lho, sing ditakoni iki kowe. Apa? Mar, nek omong ki pandangane ke sini. Ora kemana-mana. Tak kira sing tak takoni iki. Wong tuwa iki mripate wis liring. Mripat kok le mubeng ora padha. Lobok siji ki mar dandake. Wis cerewet. Kowe karo bapak iki mesti ngayal. Aku tak takon nek Durna nesu, mongko kae mesti nggawa Kurawa. Nek nganti Karang Kadempel diopyak Kurawa, sapa sing wani? Kowe wani Kurawa? Karo Kurawa wani? Yo, amang mau bengok-bengok bareng tan saiki bapak ngendika kaya ngono. Wong ki nek omongan ki mikir, Durna iki nggawa Kurawa. Terus ngopo? Perang ya, Tru? Aku kesel kok, Gong. Biasane kowe kan perang. Aku saiki mau perang. Perang ki entuke apa? Mbok ya wis rasah. Aku sing wangi, ayo lakonono dhewe kowe. Mun aku mati, ya tak pendem. Ketoke kowe seneng nek aku mati, Tru. Ora perkara seneng, wis gawe masalah kok wegah. Ayo wis piye? Bagong kudu tanggung jawab. Tak tanggung, Mir. Asa kuwatir. Aku sing miwiti, aku sing ngrampungi. Paribasane jagung bakarane. Tuwa Mir. Lho. Jagung bakarane. Tanggung perkarane maksudku ngono. Wani. Sapa sing arep tok joke? Nyok, wonten dawuh. Kowe isih sayang karo aku ra, Nyok? Kula kowe. Ya nyuwun pangapunten ngaten kok duka. Kula menika remen nek Lurah Bagong ngaten menika. Mendelik-mendelik menika ngados netranipun kados badhe ucul. Mata kok cepling. Perang karo Kurawa ya? Lurah Bagong perkawis Kurawa kula ingkang kunduraken. Tenan? Nggih, saestu. Aman. Beres. Nek ora ana anoman modar tenan. Kowe kok ya dadak toke wangi to. Kula menika dipun labuhi Lurah Bagong sampun wong sawangsul Lurah Semar. Wijang menapa kula badhe labuh dhateng Lurah Bagong. Kowe rungokno Mir, arep wong kaya ngene iki labuh karo Anoman ki wis bola-bali. Jaman Anoman ketemu Dewi Sayem Praba kelingan to, Mar? Iya kelingan. Anoman picak kae? Iya. Sapa sing ngaryake Anoman dadi tukang pijet? Nganti Anoman entuk penghasilan 7.000 ping pira ya, Mas ya? Inggih. Aku sadurunge tok tambani. Diapure. Nek ngomong kok waton telekop ora. Terus Sayem Praba terus asline terus seneng karo Anoman, ya ta, Man? Inggih. Sapa sing nemokke Anoman karo Sayem Praba sing goleke nggon? Nganti iso anak-anak, ya ta, Man? Inggih. Kula ngertos. Aku. Ajake sing nyimpen rahasiane ya aku. Tandake ra, Man? Ampun kira, ampun. Iya, aku ndak kebadaran. Kowe to, aku ya mung aku denak karo Anoman kok. Mula Anoman labuh. Ayo, dibubarke pasewakan. Pasewakan sak Pejagung warga Dukuh Karang Kadempel. Heeh, iki nek ora aku dek metu njaba, ngetutke Anoman ndak dikira aku ora tanggung jawab karo apa sing wis tak lakoni, Pak. Bagus. Ora ketang ping klungsu-klungsu nek melu udu,
Anoman perang kowe ya kudu melu perang. Siap. Wani wae, Gong. Wani golek mungsuh sing enteng-enteng to. Citraksi. Durmagati. Ora kira-kira ora digdaya terus aku mesti menang. Urung karuan Ndara Citraksi, Citraksi Durmagati. Durgempa ya ampuh-ampuh kok. Ora iso. Ora ana sing iso menang karo Bagong nek Kurawa. Mosok Kurawa menang karo Bagong. Nah, penontonnya protes. Ayo. Dalange kocluk. Ayo. Ana Bagong kok kalah karo Kurawa. Genah nek ora ditanggap meneh. Ayo. Medeni. Mosok Guru Karawitan kok nyangga dosa? Ayo. Karawitane nyangga dosa, sing gawe dosa sing putih-putih iki. Ora. Kowe kuwi sing gawe itu. Wah, iringan anak tiri kok. Heeh, Ndeng. Mangga. Paripurna samnata arsa kuntur nyawuri iki mengko. Nek ngarepe piyayi nyawuri. Lho nek pun nesu nganten menika mboten nyawang sing tengah jeng kula sinten. Kuwi jane piye to man kuwi? Aku melu kowe jet jaman Rama Wijaya tekan suprene ora tau ngerti carane. Jane ming gampang. Piye? Ilate ditekuk munggah. Cobi kelut, cobi. Heeh. Ilate kok cawang. Malah ngidoni ora. Kowe iki meh munyoke ngunake menungsa. Shotke modar kowe. Ditekuk. Ya, ngaten menika. Terus diawake? Didamu. Nggih. Malah singsat. Sajae cangkeme kekamban. Cangkemmu. Ngaten menika. Kok malah nembang. Ngaten mawon. Kersa mboten? Ngapa? Kula caosi supaya iso mbeker. Apa kuwi? Mangap. Kon ngapae?
Menika saged beker. Pengin beker mboten? Kepengin mriyaya munyuk. Wah, jijike man. Mboten. Kula nika piyayi. Dilep. Aduh. Teng kelere. Sampun keleng wis. Wis didamu, rasa ditekuk ilate. Wah. Pun. Wis ora mung DC karo kawula sakarang kadempel ning Petruk iki arep ketoke ngewangi awake dhewe ning kae nganu kae. Glenak-glenik ning mendem sesuatu Petruk kae. Nek nganti kowe kalah aku melu wirang bapak melu isin. Menapa wonten critanipun Hanoman menika menawi Bandayuda kawon. Ki Ora Bagong prisa piyambak. Panjenengan kemutan duk nalika kula kanthi ngupaya Rekyan Warasinta wonten negari Ngalengka diraja. Kemutan kula mboten. Ha iya, sing melu meng aku Petruk Gareng kok. Inggih. Kowe goleki Ndara Sinta nganti ketemu bareng wis ketemu kowe ngamuk ning Taman Soka. Buta pirang-pirang tok pateni. Ning ententane ana sing ngalahke kowe. Sinten? Raden Indrajit, ha ta? Kowe dipanah nganggo Kyai Naga Pasa. Terus tanganmu kaya kerantai kowe diobong, ha bareng diobong kowe Triwikrama. Dadi gedhe Ngalengka tok obong. Inggih. Ngalengka kobong Prabu Dasamuka bingung terus gempur Gunung Manik Maninten dadekke negara meneh jenenge negara Ngalengka Diraja. Inggih Ki Lurah. Dasamuka ya kelangan negara merga tok obong. Inggih. Aku sing biyantu karo kowe jaman semono. Inggih. Aku kelingan tau tok kei kathok. Inggih. Kathok munyuk ki bolongane 3. Sikile 2 buntut 1. Bareng tak nggo ki mburi isis. Bareng tak walik ki iso pas to. Pas piye? Wes kowe iki akimu ki ora cerdas. Kathok kethek iki nek dienggo ki nang bokong isis wong bolongane ra kanggo. Bareng tak walik iso pas wangun kae. Kaya kathok olahraga. Kaya kathok olahraga dengkulmu mlocot ora. Ki Ora Bagong terus minggah. Kurawa ing badhe mapakaken. Ngati ya, Man. Panjenengan sampun ngantos tebi-tebi kaliyan kula. Mangke midhake kinten panjenengan tinggal gelanggang colong mlayu. Aja kuwatir, aku sing rembukan, kowe sing jotosan. Lho iki wis taken dawuh Ki Lurah. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggana magawe gelarira wang-wang. Iki Bagong, iki Sengkuni. Gus, aku ki patih kok ora basa. Oh iya ning lali aku. Rekyana patih Sengkuni. Iya. Ayo endi Durna? Aja ndelik. Rumangsane wani arep gawe geger karang kadempel. Wis jelek nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Ngemping lara gegeh pati sumuk nyawane keparat. Apa dume kowe ngetoke para sata Kurawa Sengkuni? Aku wedi karo sampean. Ora. Kowe merga nggawa munyuk putih sing aran Anoman kuwi. Pancen kepara nyata. Iki algojoku. Iki sing arep ngrampungi Kurawa. Ya nek pancen kowe wani tenan karo Kurawa, aja nyuwun bantuane sapa-sapa. Aja njaluk bantuane sapa-sapa ning Kurawa tandang ana. Genah mutar aku. Aku ki ora goblok kene. Aku ki wong pinter, yen disekolahke. Aku mung arep apusi ayo, nek kowe wani karo para sata Kurawa, tandang ana Kurawa. Mudar tenan aku. Kurawa 100 aku ijene. Mula aku njaluk bantuane Anoman. Nek Kurawa ana sing iso ngalahke Anoman, aku meguru karo Kurawa 20 taun. Kurawa ora bakal wedi karo wujuding munyuk. Malah sisan gawe
nodi marang kondange Anoman kaya ngapa kepinteran lan keprigelane Anoman. Man, wonten dawuh. Wis dadi, oh iki. Mengkari nandangi, lho nggih ngestaken dawuh kula atur seminggah. Kowe ketoke arep dientuke Kartomarma. Ingkang pingking menika namanipun sinten? Kartomarma. Oh. Kuwi jago perang ning kalahan. Oh iya. Kula ora usah wedi. Wis ta, ora dalang Yojo, ora dalang Banyumas, ora ana sing menangke Kartomarma. Oh ngaten, mesti yakin kowe menang. Mau kowe dikias dada dikilani dadamu keparat Bagong. Keparat ngopo? Keparat ngopo? Arep ngopo kowe? Ayo wani karo aku, tinggil karo Anoman. Wis saiki ngene wae ni, Kartomarma mungsuh Anoman yo, kowe karo aku golek nggon sing jembar gelut karo aku. Aku ora ana perkara karo kowe. Aku ora ana masalah karo kowe sing duwe masalah Durna, Kakang Penemban Durna. Ah, kowe padune ya jirah. Wis kowe minggat, aku minggat. Ayo, Man. Inggih. Ora linggo ngisor ngono kuwi, Senopati. Oh. Medantang. Wis ngene iki. Wis lha iki ra lunga-lunga. Iya. Kon lunga ngayale ra jam-jam. Ah, iki ngene, yo. Wis. Oh, imbang iki ketoke. Aku ora wedi banget. Ora, aja omong kok iki. Wis ngene iki. Kartomarma. Ono baran. Kowe mbelani Begawan Durna, dasar Kepuranyata. Anoman, ora minggat iki merkane patimu. Krakon legandang dening aku. Ayo, do meneng wae ora. Panjenengan kula terus seminggah malah diwayangke ora. Wah iya, Ding. Dalange udu aku nggih. Iki apa bener pancen Anoman dasar Puranyata. Mbelani Bagong. Tak katutke dosane. Ayo, krowoken kula ora bakal tinggal loncat kaning ati. Aku belajar dulu. Mati ya.
Hei! Oh, mati aku. Ayo. Hei! Wah! Iya! Hei! Wah! Untuk! Mundur, mundur! Arep nendi? Arep mulih. Arep mulih piye? Dale muncul kethek putih. Kok petluk? Kethek putih kesel, anane kethek ugleng. Gelem ora kowe? Aku nek muncul kowe wegah, Tluk, yakin sumpah. Aku wegah nek muncul kowe iki nek gelut tlocoh lucuh. Saniki ora tlocoh ora rusuh. Ayo. Sampeyan kebacut maju nek ditonton Kyai Sementen nek nganti ora temanggang isin. Nek cara kula isin, Pangeran Pati kok mundur mlayu. Sing tak goleki munyuk putih, munyuke putih ora ana. Kesel. Wis perang ping pindho, saiki Petruk gentine. Aku nek muncul kowe emoh, nek emoh rasah rene. Aku tak mulih, aja mulih, kancaku sapa? Kepiye ta iki? Njur kula mungsuhe sinten nek sampean mulih? Ora ketang ming sak ubengan gelut. Oke. Nek aku muni kapok langsung diculke lho. Ya. Soale kowe iki nek gelut tloco, kowe iki nek kelengan nguyuhi balang. Ya sak karepku kok. Kangge pusaka ya sak karepku. Leno pangendamu modal dening aku. Ayo, ketokno kasudebianmu Ndara Durmagati. Wah, wedi ya. Weh, leno tenan aku modal kok ora tiba e. Hah? Kok ora tiba e? Aku tiba. Tiba men ketok gleleng aku. Ya, tiba. Canda. Oh, semplok. Wih, pat. Ngene iki gelut iki. Ha iya. Seneng aku nek entuk mungsuh ngene iki rasane kaya bunga. Oh. Tangi. Bantelen. Aku lah bantel-bantel kok. Lah ketok kaya tenanan dasmu. Ora kasar-kasar. Lah kowe iki awel e. Ora bantel-bantel ya wis sorry. Wah, ngono wae. Nyambut gawe opahe lah cepilo. Awake lolo. Wut. Wah. Men iki kurang banter ora? Ora pas wis. Hoi. Hoi. Wat. Ya. Oh. Wus. Kowe kaya cang ngono barang ngopo kowe iki? Aku cengit aku nek kapucan ngono kuwi. Ha iki teknik e. Ya, mendelok model piye. Hot. Ya, uswit. Iya. Nah, ora sukses iki mau barene. Sit. Tangane Petruk wis elek kok. Wis tuwa. Ha iya. Nggo gaman, oke. Pangeran Pati kok gamane kaya ngono, cak entuke. Oh ya. Aku nek ora golek sing mungsuhe ya. Oh. Wah, iki tamake Gunung Jugluk segala asat. Iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 ora konangan. Oh. Aduh. Durman. Kartamarma, wonten dawuh. Mungsuhmu ki satu kewan lah kok nganti kowe kalah. Arep satu kewan ning mantan Sinopati. Nek ajeng nyupa mang jajal. Aja seneng sok maido karo wong Temandang Karya. Loro tenan awakku lho. Sewatama mbeto tombak pirang-pirang malah diajar Anoman lho semanggaken. Durmagati ya mundul. Mundur kok mundul. Sing cilat niku kula mawon. Karepku ya muni mundur ngono. Mundul man mung cuwe ora ana man. Sapa? Petluk. Lusuh tandange.
kaya nyilih grajine tukang blandong. Ajeng kula nggih gaman malah Petruk nyilih bendho. Glaji di cendal sila kula kepluk bendho bles modal. Terus mundel. Ngaso. Dur nun. Bagong duwe jago. Sinten? Kethek putih jenenge Anoman. Niku wong digdaya lho, Man. Niku ampuh, niku satriya. Kula tau maca sejarahe. Jebul ijik urip to. Terus maju kalahno Anoman, Semar diboyong ning Astina. Nggih. Ning nggih ming sak gaduk kula. Nek kira-kira kalah kula mundur, wose nyambut gawe lho. Nggih, ngecaken. Endi? Ayo munyuke le. Oh. Wah, tenan iki. Waduh, kowe dian ijik sentosa, untune ijik komplit, mongko munyuk tuwa. Sapa? Raden Dursasana, Pangeran Pati negara Ngastina. Kowe Anoman ya senggana. Wah, menang kondang kalah ora wirang. Kaya apa aku sing tekaning pati, mara maju tak pecah siramu. Wah, konangan Dursasana. Wah, ajar ngene iki. Wes ora sanggo gamelan, Mbok. Gelut nganggo gamelan ngenteni suwukan selak ketonyo modar. Perang yo ngene iki. Oh, modar kowe. Man, piye? Mang tonton, Man. Iya, aku wis nonton gak usah apik tenan. Ngapa ya, Nyuk? Kok kaya starter iki mbrebet. Aku iki jenenge kaya aku iki wong sabar, pecinta motor kuno. Kok saged ngaten? Motor kuno iki distarter Senin, munine Selasa kan sabar. Kula ajeng nesu. Coba pe? Kula diajar Raden Dursasana. Nesu? Apa? Anoman kok kalah karo Dursasana iki lakone apa? Lha nyawuri iki mengko. Ana ngarepe piyayi nyawuri. Lho nek pun nesu nganten menika mboten nyawang sing teng ajeng kula sinten. Kuwi jane piye to Man kowe? Aku melu kowe jet jaman Rama Wijaya tekan suprene ora tau ngerti carane. Jane ming gampang. Piye? Ilate ditekuk munggah. Cobi lut. Cobi. Ilate kok cawang. Malah ngidoni ora. Kowe iki meh munyuke ngunake menungsa. Shotke modar kowe. Ditekuk. Ya, ngaten menika. Terus diawake? Didamu. Nggih. Malah singsat. Sajae cangkeme kekamban. Cangkemmu. Ngaten menika. Kok malah nembang. Ngaten mawon. Kersa mboten. Ngapa? Kula caosi supaya iso mbeker. Apa kuwi? Mangap. Kon ngapae? Menika saged beker. Pengin beker mboten? Kepengin mriyaya munyuk. Wah, jijike, Man. Mboten. Kula nika piyayi. Dilep. Aduh. Teng kelere. Sampun keleng wis. Wis didamu, rasa ditekuk ilate. Wah. Pun.
gayeng ya, Gong. Iya, kok iso e? Oh iso, canggleleng e. Ora iso, carane piye le? Ilate dipuntir, ha? Carane piye? Ilate duntir. Ilat kok duntir? Kandhane kok. Ilate duntir. Leboke ngono bukaan botol. Ditarik kena duntir. Iso beker. Modar kowe ora iso beker. Teko munggah. Teko munggah. Teko munggah to? Heeh. Ngene. Heeh, wis ngerti. Nek ngene karepmu lho. Nek mulus aku ora tanggung jawab. Damu. Maksud tak didamu. Engko nek didamu bali teko medun. Ini tak kei men iso beker. Ya. Mangap. Kok mangap? Mau anoman ngono kuwi. Mangap. Ah. Cok, iki kebacot metu ae. Iki wis kebacot tak tokke Adidaya Kawijayan pembekeran. Ya. Raup iki. Wes. Dilek. Wes. Wes tenan, wis tak alek. Ora ditoke lho. Ora. Ya ditamu. Gayang iki munyuke telu. Lho. Sapa wae anoman aku kowe. Wis cetha rame iki Kurawa bubar. Ayo. Rono kabeh, Tru. Balik ye, balik ke sithik. Wis ra sida, Tru. Lambeker apa-apa. Kaya nganggo nganu biore. Pembersih muka. Wah, ya sak. Tai wangane ana Mak Petruk Bagong dorang wangi. Man aja kuwatir tai wangi, Man. Beker-beker. Aku iso merinding kabeh awakku. Wah, gila aku. Hei! Hei! Wah, karep barang beker. Pono kawane Detik Jaya kabeh iso beker kabeh ingin aku ora mlayu meong woi kudus ngono kucing manak kok mlayu kucing manak dengkulmu mlocot karepe dhewe panus maring jajaran sekretaning pawana iblis lanat. Anoman bubarake para sata Kurawa nungsang kuyang numbuk bentus. Ngudel bingung plaining para sata Kurawa wedi karo Senggana. Anoman, kowe